Dengarkan percakapan mereka. Paling orangnya nginepe player iki. Nginepe iki lho ya. Barat dokis ya, Mas. Nginep opo le ning ku ning kota-kota. Oh, kota-kota wae. Nek tok. Wae nang Pekalongan rak mati lho di. Tak nginep kok. Dol. Yo, sapa ngerti jeneng jago kandang iki kudu metu-metu barang. Wis iso kenceng le. Gambrol lho, Mas. Ini ana sing singletan iki lho Mas, bu YouTube, YouTube omong mbek aku kok. Ku sapa to jenengane? Walikmen ngono singletan. Ngono bu YouTube. Bar ngolong bar bablas limo ilang gitu. Masya. Sabar lur. Pokoknya manis toh kuih. Ini manis nih.